Pangudari Tyasra riwut ora wedi rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomalati tanwande pinardi bloko kacurnan kang hambek juti aduh Kanjeng Sinuwun Kanjeng Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sahandhap pepada paduka Sinuwun Mahespati Sumantri. Iki titikane Sentana sing bakal grogoti adeking ratu. Yen adu arep kowe nyembah deku-deku bareng ning mburi kowe ngetungi kepalantangan. Sumantri, rungokno gobokmu. Titikane negara kang wis kropos. Negara kang wis remuk mono antarane siji ratu satriya batine lan tumindake wis ora gathuk angka loro para sentana wis ora gelem nglenggana lan ora ngrumangsani yen to ratu kuwi simboling negara sing kudune dikurmati angka 3 perangane golongan kang dadi wakile para kawula anane mung jegal-jegalan ora gelem nyengkuyung adeking ratu malah gunakake 1000 dalan kanggo njeblosake ratune ana pakunjaran angka 4 Rina lan wengi mung metani kaluputane ratu banjur wani mitenah lan ngelek-elek ratu ana ngarepe para kawula kanthi tembunge sing sugal lan agal yen perlu gandeng para kiai para brahmana sak pendereke kabeh pancatane wewarah weda suci dienggo payung piranti utawa gaman sing landhep kanggo nggolingke adeking ratu angka 5 negara bakale kropos yen ana sentana tanpa wigih araringa wani mbuwang layang panantang marang ratu kaya patrapmu Sumantri yen ora tak bungkem lambemu tan wurunga kowe bakale bengok taun ngarep ganti ratu nyoh tampanono pidanaku Sumantri mati aku
kembang Sumantri. Wong kang kaya kowe anggonmu Bandayuda kelawan Ratu Gustimu disekseni wong sak jagat. Yen perlu widodari sakayangan melu namurke kembang lumpran Banjaran Sari. Nanging yogene mringkos jiwamu kaya dudu jiwaning satriya. Ing atase kowe kuwi abdine ratu calon warangkane Nalendra. Senopati ning praja ning yogene. Yogene jiwamu mulur mungkret kaya cacing ora bejaji. Mesem jroning Wardaya
nenggih nata agung ing Maespati dupi mulat Bambang Sumantri ingkang wis ngetingalaken kewanene. Mangkono sigra Sang Prabu Arjuna Sasra sedaket saluku tunggal tingkem netra kekalih. Swara gegirisi mekar sarirane dadi buta sak gunung, rong gunung, pitung gunung ngebaki jagat. Siwa mancing woi Sumantri Sumantri ayo Sumantri ketokno kaprawiranmu. Ayo ketokno kaprawiranmu Gus. Yen aku wis mbledhos dadi Brahala kowe ngejak pirang tirak ladeni bangsat elek Sumantri. Waduh Kanjeng. Ungalno dadamu. Ketokno kaprawiran kang sarta kadigdayanmu. Aku wis mbledhos dadi Brahala mangsa ora. Aja ta kok dapurmu. Aja ta kok dapurmu jagat iki iso tak kukut Sumantri. Waduh kula nyuwun pangapunten Kanjeng. Ora ana pangapura kanggo kowe. Tak pateni dina iki kowe Sumantri. Sinuwun. Kanjeng sinuwun ingkang abdi Bambang Sumantri Cumantaka kados mekaten. Awit saking panyuwun kula mila saking menika Kanjeng. Menawi paduka badhe merjaya dumateng Sumantri,
Menawi paduka badhe mrawasa Sumantri langkung rumiyin kula aturi mejahi kula pun Citrawati Kanjeng. Hati alah. Sinuwun mboten wonten saking krenceting manah anggen kula damel goreh rongeh wonten ing Maespati. Kula namung badhe mbuktekaken lamun to paduka tetela socaning ngrat obor ing jagat ngayomi dumateng para titah sawegung. Iya, lamun to kuwi sing dadi pamundhutmu, yektine ora dadi boyo pangapa. Banjur ripalungguhan iki Yayi Citrawati apa kira-kira isih tida-tida marang kahanane Arjuna Sasra. Kanjeng, sakmangke sampun madhep mantep raosing manah kula. Tegesipun lumahing bawana kureping akasa. Slamining gesang kula badhe kula sramakaken kinarya lelati dumateng Prabu Arjuna Sasra. Pancen bener apa sing dadi aturmu Nimas? Krana apa wae sing dadi pamutahmu? Yen perlu Yayi Citrawati mundhut mudhune lintang kang sarta rembulan, bakal sun sembadani wong manis. Inggih. Ngaturaken panuwun Kanjeng. Lok ing kathah nyebataken paduka menika panjelmane Sang Hyang Wisnu. Mongko Sang Hyang Wisnu menika kagungan kahyangan ingkang sinebat kahyangan Untara Segara. Lan wonten Untara Segara kala wau wonten taman ingkang dahat asri. Nggih pun Taman Sriwedari. Mendah kados pundi marming manah kula menawi benjang tumapak ing wulan ingkang kebak ing madu. Kula saged telumbang katresnan wonten ing Taman Sriwedari Kanjeng. Yayi Citrawati ora susah ngenteni sesuk-sesuk. Ora suwe maneh Siadi bakal lelumban kamulyan Taman Sriwedari bakal tak boyong mapan ana Maespati. Mula kang mangkono, Bambang Sumantri. Kudune kowe tak tibani hukum pancung ana madyaning alun-alun. Nanging gandeng aku isih ngeman. Lan merga saka pamothahe Yayi Citrawati, kowe bakal tak paringi pangapura. Nanging yen isih kepengin lestari dadi abdine negara Maespati, buktekno kepinterane bocah Jatisrana. Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu. Sumantri kudu bisa muter giling Taman Sriwedari supaya mapan ana negara Maespati. Aduh mati aku.
Sukusrana, kakangmu iki patenana ya di. Oh. Kowe ngopo nangis barang, Kakang? Kowe ngopo nangis? Kok kowe iki satriya lho, Kang. Ya gene kok cengeng kaya bocah cilik. Sukusrana. Mokal banget, Yai. Mokal banget aku bisa nyembadani pamundhute ratu. Mung dapure Sumantri kok dikon muter giling Taman Sriwedari kowe mokal. Kowe mokal. Aja nangis yo, Kakak. Kowe yen sambat ngono kuwi tegese Kakang Mantri nyepelekke karo purbaning zat kang murweng zat. Urip ing donya iki ora ana barang sing mokal, Kakang. Lamun to manungsa gelem budidaya lan gelem ndonga. Pangeran mangestoni mesti wae bakale mawujud. Mula ewangono puji dikir wae ya, Kang. Aku sing budidaya. Aku sing budidaya muter giling Taman Sriwedari, Kakang. Ridho Sang Sukasrana nuruti pamodha ingkang raka kang dahat den tresnani mangkono angubal-ubal aji Candra Birawa buta sing cacahe ewon tumuju mring Taman Sriwedari den rungkat den angkat pinuter giling prapta negari Maespati. Gundala
Sawangun. Neno. Apa samusti kundala Oh, Sukasrana. Oh, adikku Yayi Sukasrana. Kowe iki jane menungsa apa dewa? Saben-saben kakangmu sajroning pepeteng ya mung kowe sing bisa nyenengke atiku Sukasrana. Kowe aja nangis neh. Kakang mantri aja nangis meneh. Gaweanku durung rampung, Kang. Tak tontone Taman Sriwedari mbok menawa ana gegodhongan sing layu ya, Kang. Sumantri. Mangan jor lakuning angin gugur hagraning harga. Guru Gurnita kagiri-giri Sumantri akeh sing padha ndongeng lamun to Ratu Maespati iki titise Sang Hyang Wisnu nanging nyatane aku gumun setahun jembleng serendeng weruh karo kaprawiranmu sing edapi-dapi Sumantri. Ning kene sing ana mung Arjuna Sasara klawan Sumantri. Aku njaluk kowe kandha kanthi prasaja. Aku njaluk kowe kandha kanthi blak-blakan. Sejatine sing bisa muter giling Sriwedari kuwi sapa? Kowe dhewe apa ana dewa sing bantu? Yen pancen ana dewa sing bantu jenenge dewa sapa? Nanging yen to pancene sing pinter muter giling kowe pribadi wis sak pantese lamun Ratu Maespati nyembah dlamakane Sumantri. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Sinuwun. Tawang-tawang tangis jelih-jelih ana apa Yayi Citrawati? Ngaturaken kedrawasan kenging menapa taman ingkang dahat endah lan asri wonten wewujudan ingkang gegilani nenggih buta bajang sinuwun iblis lanat.
Anggro sumbar lindho bumi gonjing kumaludha guntur ketut nuwun pangapunten sinuwun Prabu Arjuna Sasra badhe tindak pundi Sumantri apa kupingmu ora krungu Sumantri Citrawati jelih-jelih kamigilan merga ning Taman Sriwedari ana buta bajang. Kowe sumingkira buta bajang rak patenane. Nuwun pangapunten. Menapa kinten-kinten boten badhe nyuda kawibawan ing atase paduka menika Nalendra Agung. Lah kok badhe merjaya dhumateng buta bajang. Banjur sing ndok karepke piye Sumantri? Katuran pinarak ingkang prayogi. Kula ingkang badhe nyingkiraken buta bajang yen mung disingkirake genti wektu mesti bakal balik meneh ana Sriwedari. Yen kowe ora tega, yen Sumantri ora mentala kowe mundur tak patenane buta bajang kae. Kula kemawon ingkang badhe nyingkiraken Sumantri tanggel jawab buta bajang boten badhe wangsul dhateng Taman Sriwedari sinuwun. Kowe ngaya-wara. Yen kowe ora mentala sumingkira tak patenane buta bajang kae. Inggih menawi mekaten katuran pinarak kanthi jenak kula ingkang badhe merjaya buta bajang menika sinuwun. Kowe Kakang Mantri kok mlebu Taman Sriwedari napa Kakang? Sukasrana kowe tak kandhani rampunge Sriwedari diputer giling mapan ana Maespati. Dewi Citrawati kepengin nonton kaendahane taman. Panjenengane jelih-jelih merga weruh wujude buta bajang ya dapurmu kuwi. Ngerti lakon kang kaya mangkono banjur Sri Arjuna Sasra muntap jumangkah bakal mrawasa buta bajang nanging ndak penggak. Aku dhewe sing bakal nyingkirake buta bajang nanging ora dikeparengake karo Sinuwun Arjuna Sasra. Aku diperintah supaya mateni. Yen aku ora mentala Sri Arjuna Sasra dhewe sing bakal mateni kowe. Banjur Sumantri wis sumpah ana ngarepe ratu. Aku sing saguh mateni buta bajang mula banjur aku mlebu Taman Sriwedari kene Sukasrana. Oh. Kakang ora ngira yen lelakone malih dadi kaya ngene. Ora ana ceceking batinku aku bakal gegiro marang rasane Dewi Citrawati. Aku mlebu Taman Sriwedari iki ndandani tanduran, latani bangsane wit-witan. Ning yen patrapku iki dianggep salah, aku yo bakal seleh kok Kakang. Gandeng Kakang Mantri wis sumpah ana ngarepe ratu yen to kowe bakal mateni buta bajang. Mula kowe kudu netepi bawa leksana.
satriya kuwi aja nglincati tembung sing wis kawedhar ya Kakang. Aku ikhlas lahir batin tak seblake dadaku. Aku lila dadi korban. Aku lila mati watone kowe dadi wong sing jujur. Patenono aku, Kang. Aku ikhlas, Kakang. Aku iki menungso, dudu kewan. Oh. Sukasrana, aku iki menungso sing isih duweni rasa pangrasa. Kowe iki adiku kenyer-kenyer. Kowe iki ora kleru. Sri Arjuna Sasra ya ora luput merga ngayomi sing dadi garwane. Mula yen kapengkok lelakon kang kaya mangkene kudu nindakake karti sampeka ibarat kena iwake nanging aja nganti butek banyune. Mula kowe manuta karo aku Sukasrana. Dina iki mulya. Dina iki mulya ana Jatisrana. Kowe aja lunga saka omah, mengko pun Kakang bakal nindakake dura sembada ya Yayi. Pun Kakang matur kelawan Sri Arjuna Sasra yen to kowe wis tak pateni ya kanthi dalan kuwi bakal rampung perkarane ya Di. Ora ana sing bakal dadi korban yen Siadi gelem nampa dawuh pun Kakang. Kowe gelem bali nyang Jatisrana yen kakangmu kelakon dadi priyayi, kelakon dadi wong sugih. Aku besok bakal bali ana Jatisrana nggawa sandangan sing becik, daharan sing mirasa kanggo kowe cah bagus. Nek carane ngono kuwi pedae apa sandanganku apik, pedae apa mangan kuwi enak. Yen duwe kakang senengane ngapusi karo ratune. Aku mau Kakang, aku mau. Aku mau kowe ngapusi karo ratu. Ayo, mulya Sukasrana. Aku iki dadi wakile bapak. Kanthi kowe gelem mulih ana Jatisrana, ning kene ora ana sing bakal dadi korban. Wah, aku mau mulih. Aku gelem dadi korban watone duwe kakang sing dadi pejabat sing jujur. Aja ngapusi karo ratu ya kakangku Patenono. Kowe mulya, wah! Kowe mulya, wah!
janji kowe ora gelem mulih. Jemparing iki sing bakal nembus jantungmu Sukasrana. Sing tak enteni malah iki, Kang. Sing tak enteni malah lehmu arep mateni aku. Yakin lahir batin aku ikhlas. Mula aja mangu-mangu, aja mangkrutikal. Pusakamu lepasno bener jantungku. Aku lilo mati watone kowe dadi pejabat sing jujur. Kowe iki mulya setan kowe. No, mulai. Wah! Sumantri. Sukasrana. Kidunge satriya Tripama angka kalih nenggih radyan Kumbakarna satriya ing panglebur gangsa gelising kandha ring kesing carita wis tumapak perang agung Sari Kudhup Palwaga perang antaraning Wadyabala raseksa lumawan barisan Wanara. Awit Sri Rama Wijaya kang minangka dutaning adil kinen ngisas angkaraning jagat kang den sarani tingrah Panaraja.
yaksa goro rupa ore sedeng nalendra yaksa halaku kang malwaling kang gambira marang-arang ngisi siyung metu Prabowo Goro mawaklian Ditya Durbala Harso Ici wali ici sadat setan wali kubra jet anak anu nganindita bisa mikul dur mendem drasmane wong tuwa Indrajit Megananda kula wonten dawuh Kanjeng Rama Prabu Dasamuka amiji dhumateng keng putra kula pun Indrajit Rama Wijaya kendel tenan Jit titikanipun napa apa nyawang mripatmu prajurit ketek wis dikerahke karo Prabu Rama gebak peperangan ana negara Ngalengka kepara wis akeh sing diadi korban kepara akeh senopatine Prabu Dasamuka sing wis dadi korban kalebu Paman Prahasta Yayi Sarpa Kenaka uga dadi melu korban mengising peperangan lajeng kersa paduka Kanjeng Rama kadosa pundi menapa dipun wangsulaken kemawon Rekyan Sinta dhateng astanipun Sri Rama Wijaya kowe guneman apa ora anake Dasamuka wong wedok balekne bojone omongan apa wis tak tekati gagah gagahe wong lanang ini iso ngrebut bojone wong liya wis gagah nek ngrebut bojone kancane wis lanang jos lajeng kados pundi Kumbakarna ning ndi adikku Kumbakarna mapan ngendi menawi mboten sisip nembe sare wonten ing Gunung Gohkarna mbok gugao ya mangsa gelem mengko aku dhewe sing bakal ngreka daya Dasamuka dhewe sing bakal mbudidaya supaya adikku Kumbakarna gelem maju ning Pabaratan kagem sarana menapa ora usah nganggo takon nganggo cara apa sing penting budhal dhisik Wadyabala negara Ngalengka gebaken peperangan tuduhno yen kowe kuwi anake Dasamuka kowe calon ratu sing nyuli bapakmu yen bapakmu ki besok wis mudyar ngerti ora nggih ngestakaken dawuh aja jerih gete wedi mati kowe bapak ngrebut bojone wong kowe ya besok kudu ngono nggih ngerti ora nggih ora kok wong lanang malah nyembah wong wedok ngawula sempak kowe mboten ngapunten raimu budal nggih niki budalan no pun setengah kali yo ben sumbutke biayane nggih ngestaken dawuh Temenggung pedangku di pedangku kula anu kula pun melek metuan jaba kirap ki Wadyabala yempur pateni Rama Wijaya nggih ngestaken dawuh Hamid Madal Pasilan umrekang bala lumares budaleng Warna
Abrabusana niro swarane rame gumuro
andedel gayuh kekono Risang Rama Ndaya Padyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning warih mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina Drucaladri mila gugu saben ari Mas miper panonku pating kalebur kepapak wanara kusika seta kethek lusi putih Anoman sing dadi jenengku Anoman Rama Ndayapati Senapati Swilagiri bali takon kekesete Raden Indrajit aranku Tumenggung Salokat Katut Barat sumedya lakumu dudu kowe sing tak goleki Prabu Rama Wijaya kenyembah dlamar babate gulune ora usah goleki sing ora ana Anoman kang saguh ngadepi dedapuramu wani karaku entek wedine kariwanine bagus gedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapita ke buntute ula tapak angin kejero ke manuk beranjangan yen pancen wis satriya sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu wateken aji japa mantra tumpang sutebyata tameleng sati kamu jota kondasa out aho oh ha oh i pa ha hey hey ho hey ho hey ha ha hey as oh Hey!
Brabak sru kabranang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda Sapa Senopati Sulagiri? Raden Anoman. Anoman. Inggih. Kuwi nrimo prajurit cepete ora gondro sepira. Eling-eling biyen ana lakon Anoman Duta. Anoman sing ngobong negara Ngalengka. Lah lajeng iki kudu pamanmu Kumbakarna sing jumangkah Kang Sarta Kumerbyah. kamangka paman Kumbakarna saweg sare wonten Gunung Gohkarna. Saiki ana kewajiban sing kudu mbok tindakake. Kewajiban menapa, Duh? Rama Prabu, kowe ngerti apa ora sing jenenge Astana Mangliyawa? Ngerti ora? Astana Mangliyawa. Ya, Punika papan pesareanipun leluhur Ngalengka. kuburane leluhur Ngalengka. Nuwun inggih, lakar kados mekaten. Obongen. Dalem diobong. Kuburan diobong. Bosok kupingmu. Diobong, Astana Mangliyawa diobong. Ya mung kanthi cara kuwi pamanmu Kumbakarna gelem matek dadi senopati. Tindakno, Jit. Aku nek ngobong Astana Mangliyawa, papan pesareane pepunden-pepunden Ngalengka, kingko aku kuwalat. Nek ora tak estokke wis ditugel guluku karo Kanjeng Rama Prabu ya. Senadyan abot kaya ngopo aku kudu manut karo perintahe ratu. Aku kudu ngebotke kewajiban tinimbang katresnan tak obong Astana Mangliyawa dina iki. Kangkat merajang ing dahana wadya sangkep keprabon prangkang obro markota Turu pemudar sene. Hei Kumbakarna, parep turu bablasno nganti mudar aku ora bakal gubris. Ning sawangen saiki negara Ngalengka wis ginebak peperangan. Negara Ngalengka wis ginebak peperangan. Iki wis dudu perkarane Rekyan Sinta. Iki perkarane wis dudu aku ngrebut bojone Rama Wijaya. Dadar pisan dudu perkara kuwi Kumbakarna. Wadya Bala Wanara
prajurit munyuk-munyuke Rama Wijaya wis wani ngobong astana Mangliyawa. Papan pesareane leluhur negara Ngalengka. Yen kowe turu tegese sing merem ora meripat batinmu ana. Woi. Wah. Kakang. Dosa apa sing tak sandang? Kakang Rahwana Raja, dosa apa sing tak sandang? Aku turu nganti ora ngawuni-ngani. Halamun to papan pesareane leluhur Ngalengka. Angka papanake ning astana Mangliyawa diobong. Leluhur Ngalengka ora ngerti kintang kimpuling perkara. Ora ngerti abang ijone lakon lah kok melu kesempyok ing Karadan. Tuduhna jiwa kasatriyanmu. Tuduhna jiwa kasatriyanmu. Aku kepengin dina iki uga Kumbakarna madeg senopati. Tak gulunge Rama Wijaya sak wadya balane, Kakang. Woi! Kumbakarna madeg senopati. Adhatore sanggapirang ngurenanggo ginempit-kempit. Dosa ngretnaning bawana. Welah dalah. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Ngalengka wis ngetokake senopati. Ya kuwi satriya panglebur gangsa si Kumbakarna. Kamangka Kumbakarna kae satriya sing sekti. Mandraguna pilih tanding sajroning ayuda. Ibarat tinata mendat jinara menter pinakumbendal binedil njondil. Yen mung trima Sugriwa ora bakal mrantasi gawe. Wadyabala Wanara bak kerah-kerah kroyoke Kumbakarna kae. Ayo. Kinaraya sagunging para wanara. Kinaraya sagunging para wanara Raden Kumbakarna. Sirah ana ketheke, irung ana ketheke, dada ana ketheke, weteng ana ketheke,
yen disawang saka kadohan kaya gunung kethek ya ngethok karusan kang pungkasan Radyan Kumbakarna sineblak punang wanara gontal kaprapal sagunging para wanara kathah kang samya pecah. Karitaning satriya linuwih kang maredi mring kautaman tan pegat mring pangestune. Piye kabar kawusanane pabaratan Yayi Narpati? Kedrawasan dosinuwun ngalengka ngedalaken senopati nuwun inggih satriya panglebur gangsa Raden Kumbakarna. Para wanara sampun kula kirapaken kinen hangroyok Raden Kumbakarna. Nanging tinemunipun jebul gagar wigar mbabar wirang. Para wanara dipun seblakaken kaliyan Raden Kumbakarna samya kontal kaprapal. Malah kathah ingkang samya dumugining pejah dosinuwun. Yayi Asmana kang sarta Gunawan Wibisana. Kula wonten dawuh Dunjeng Koko Prabu. Kula wonten dawuh dosinuwun. Luwih-luwih aku bakal wawan pangandikan kelawan jeneng sira Gunawan Wibisana. Ing ripalungguhan iki negara Ngalengka wis ngetokake senopati agung. Sapa to kang jumeneng dadi senopati ora ana liya kejaba mung satriya panglebur gangsa si Kumbakarna. Semune para wanara ora ana sing kuwagang nandingi tandang kridane, malah akeh para wanara kang sineblakake dadi layon. Gunawan, kula wonten dawuh dosinuwun. Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu. Kowe sedulure enom Kumbakarna. Kowe biyen ibarate mangan turu ya karo si Kumbakarna. Kowe iso nggelar ya kudu bisa nggulung. Dene kowe wis ing ripalungguhan iki kowe wis puruhita utawa suwita marang panjenengan ingsun. Jiwa ragamu kudu mbok sramake sakwutuhe marang Prabu Rama. Kanthi cara mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu, apa sing dadi pengapesane si Kumbakarna wiyaken kareben enggal sirna Senopati Ngalengka Diraja. Oh, mati aku. Tawang-tawang tangis Gunawan Wibisana nuwun inggih Raden.
Kula sampun mangertos papan pengapesanipun Kakang Kumbakarna. Mboten wonten sanes nuwun inggih dhateng satriya ingkang anindakaken wadat. Menapa to maknane wadat? Satriya ingkang sajeke urip boten gepok senggol kalian satunggiling wanita. Sak lumahing bawana sakureping akasa boten wonten ingkang kula sawang. Kejawi namung paduka Raden Lesmana ingkang anyarirani satriya wadat kala wau. Raden Lesmana, pejah gesangipun Kakang kula Kumbakarna kula borongaken dhateng paduka Raden. Amentang langkap sinartan warasto lenggih Raden Lesmana Widagda ngedalaken jemparing wujudipun panah Kyai Panca Wisaya. Panah cacah gangsal wusamapta ing gati sawega ing diri hambengkas gesangipun Raden Kumbakarna. Panah cacah sekawan panah cacah sekawan kinarya ambengkas napsune Raden Kumbakarna inggih nafsu supiyah luamah amarah kang sarta mutmainah. Dene panah ingkang sajuga kinarya nguntapaken nyawa saking raga. Jepret suarane kaya halilintar ngeneni diadiane butul malaikat Raden Kumbakarna gugur dadi kusuma bangsa. Apa? Kakang Kumbakarna. Oh. Kakang Kumbakarna paduka njrebabah ndepani lemah Kakang. Gunawan Wibisana. Aku wis marem Yayi. Aku wis marem. Krana matiku aku mbelani nusa kelawan bangsaku. Mbelani marang tanah lairku Yayi. Oh Kakang. Kenging menapa paduka Kakang riyen-riyen boten purun kula gandeng tanganipun Suwita Purohita dhateng dutaning Adil Sri Rama Wijaya Kakang. Ora ana guna paedahe
Yayi, bener. Kuwi gumantung saka ngendi anggone nyawang. Bener kanggone Wibisana, durung mesti bener kanggone Kumbakarna. Bener kanggone Kumbakarna ya ora bakal mesti bener ning panyawange Wibisana. Mula ya Di, ikhlasno pun Kakang aku wis marem. Wis rampung darmane Kumbakarna Kakang manggone netepi darmaning kasatriyan. Tak enteni Yayi, tak enteni Adi Wibisana ana ing lawanging kasuwargan Yayi. Ora mikir Musuh mangsa mangsa kasanggo punjeng kencing ing alam dunya pramanungsa punjeng prakara alam ati paring pidana nanging padha ora rumangsa yen susah alam agesan sira aja padha kesula kabeh ngono tarsani asofna ora aja padha sembana